Paling beda-beda. BRI paling rada mbuh gratis pokat. Nggih. Muhammad Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wa'ala amma ba'd. Qala al-musannif al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ahramal imamu bil adadil mu'tabari tsumma faddu anhu duh sakene qala Abu Hanifah. Wa idza ahramalan arekarane takbiratul ihram sapa al imamu imam bil adadil mu'tabari kelawan jumlahe makmum maksude niku al mu'tabari kang mu'tabar sing dianggep niku kan mulai 3 4 sampai 40 nggih. Niku imame takbiratul ihram bareng kalih niku summa mongko nuli infaddu nyingkrih sapa makmum anu saking imam iki piye iki konsepe Mas ditinggal ngalih ngono ta hah jarak niki kala mongko ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah ingkana lamun ana sapa imam iku kot salat teman-teman wis salat sapa imam rakaatan kelawan sak rakaat wasajadalan sujud sapa imam fiha ing dalem sak rakaat niku sajadatan ing satu sujudan. Nah, konsekuensinya atam moko nyampurnakno sapa imam ha teng niku salat Jumatan sebagai salat Jumat. Jadi tetap salat Jumat. Berarti rangkaian teko khutbah iku wis ngono lho. Rangkaian teko khutbah wis bemo akbar. Mari sujud. Ki ndak ono makmume. Ilang. Lah iku mari sujud barang lah iku nyampurnakno sebagai salat Jumat. Kuwi gak konsepe iki kena gempa, Pak. Terus mlayu ngono. Makmu mlayu kabeh. Ya ngono wis gak apa-apa. Terserah wis. Paling sing enak video kuwi ya. Hah? Ning video sing ngono kuwi. Sing ditinggal mlayu ya nek nang video. Wis sujud mlayu kabeh makmume. Gak sing masalah imame sing mlayu kok. Oh iya yo, sing di video ku imame ya mlayu. Imame sing mlayu, makmume ora. Imam gojlok. Imam gojlok iki. Iso dijiarno sujud iki. Oh iya yo, berarti konsepnya gempa berarti Mas ya. Oh iya, gempa ya weh. Imame wedi to mlayu dhisik ta. Loh. Kan kedangan mihrab. Nek gempa. Kecuali ndono mihrabe masjide. Nah, imam iso mayu dhisik mencolot. Tuh koyo masjid anu iku. Masjid Islamic Center iku enak iku langsung los mencolot suwat gelombang. Ndak ono mihrabe. Ya wis ngono lah pokoke. Mbuh iki piye wis. Titik waqala ngendika sahibahu sapa dua sahabatnya Imam Abu Hanifah maksudnya muridé kaya Imam Abu Yusuf kalih Imam sapa yang dhuwur iki Al-Auza'i ku kaya iki loro iki sahabat Abu Hanifah. Nah ngendika ne infaddu lamun nyengkreh sapa para makmum ba'dama sak sampunipun ahrama takbiratul ihram sapa imam bihim kelawan makmum atamma mongko nyampurnakno sapa imam ha teng niku salate Jumatan sebagai salat Jumat. Loh, apa bedane? Oh iya kuwi mau. Bedane niku nek wau kan kudu sujud kudu sak rakaat sik ambek sujud. Nah, nek iki gak mari takbir gempa. Ngono. Lah iku tetep salat Jumat ya. Miturut muridé Imam Abu Hanifah. Wa qala Malik lan ngendika sapa Imam Malik infaddu lamuno nyingkrih sapa para makmum ba'da sak sampunipun salat sapa imam rakaatan kelawan sak rakaat bisa jedataiha kelawan dua sujudnya rakaat lagi anu berarti lebih lama berarti. Kalau tadi hanya satu sujudan. Nah iki pas mari sujud loro kriteriane. Atam mongko nyampurnakno sapa imam huma teng niku
apa rakaate salat Jumat niku Jumatan sebagai salat Jumat. Oh keliru Mas yo. Atammaha iku Mas. Ya wis. Ya, jelas ya. Nang kula kan Ora usah dianu jelas. delok. Ora usah. Kasane kok HP. Ya gak sane kalau wis. Jelas. Ya. Atammaha ya iki ya. Sisa iki atahma kuwi angel balike piye? Ataha. Domir Atahuma. domir ning tengah. Atahuma ya gak cocok tulisannya gak ngoten ya. Domir ning tengah ya domir opo? Nah ya kuwi. Atammaha moko nyampurnakno sapa makmum Jumatan sebagai salat Jumat. Nah iki sak rakaat kelawan 2 sujute ngono. Itu tetep salat Jumat. Wali Syafi'i lan iku kadhe Imam Syafi'i. Aqwalun tawi pira-pira kaul. Asahhuha ingkang utawi kaul ingkang paling sahih saking aqwal niku annaha iku sak temene salat Jumat yang niku tabtulu batal. Jadi dengan kriteria ini pokok ditinggal makmume, ditinggal jumlah muktabare niku, la iku tabtulu batal apa Jumatane wa yutimmu lan nyampurnakno sapa imam hateng niku salat zuhron sebagai salat zuhur. Wa huwa lan utawi asoh kolnya Imam Syafi'i ini iku qaulu Ahmad ugi dados pangendikanipun Imam Ahmad dan murid ini Imam Ahmad. Titik wa inim faddu niku hamzah klintu ndak usah hamzah. Wa inim faddu lan lamun nyengkre sapa para makmum fil khutbati ing dalem khutbahe. Lah. Khutbah tok gak enak. Mergo gempa apa gak, Mas? Nah, iki nguyuh dumising. Kaya krungune khutbahne gak bermutu ngale. Lam yuksab moko boten dipun itung al maf'ul apa sing sampun dipun lakoni fi ghaibati ing dalem ora eneke makmum bila khilafin. Ndak diitung maksudnya sing wis dilakoni khutbah gak masuk. Li fawatil maksudi mergo pote maksud karena maksud daripada Jumatan sudah hilang. Karena rangkaian Jumat kan mulai khutbah ini. Fa in atu moko lamun balik jarak makmum gitu ae. Lain antum kalamun balik sapa para makmum. Qablatul fasli sakderenge dawane pemisah. Jadi antarane dhek ngalih pas khutbah niku karo anu ndak dodo lah. Bana mongko netepaken sapa imam maksudnya tetep alal khutbati ngatasi khutbah. Maksudnya lanjut ngono. Wa ba'da tulihi la nek balike makmum niku sak sampune suwene pedote makmum ngilang niku wae. Faqaulani moko ai fadalika qaulani. Atau validalika moko kadhe mengkono-mengkono kasus kaulani utawi dua kaul asahhuhuma ingkang utawi paling sahih saking dua kaul wujubul istinafi baleni malih wajib ngulangi neh kok awak nek kedawan sane ono ya perkara kok ngene jarak ya berarti Gak sing wajib sing ndi? sing apa sing Ketawa. Kan khutbah. iya ketawa khutbah wis nek kesuwen tapi nek nguyuh kan diluk Mas serut ngotok wis balik Ora, lek ngoyo diluk antrine lho, Pak. oh ya kuwi ya ampun Gak lho saiki gak usah kuwi lah, gak usah kuwi. Kan sing dimaksud 40 hadir ya, saiki 40 ya, ora usah ngomong sing telu mek papat lah. Sidian. Gampang kuwi. Kuwi gampang. 40 kuwi, Pak. Kan saiki nggih speaker to. Heeh. Lek khotbah di ruwake kok mahal. Kok omah Oh, tapi nengkleng, artinya nengkleng tetepan di ngrungokno. balik ning kene mang iku kan ono wis ning omahe ngarepe apa ngarepe masjid kan padha isae Berarti kan gak urus saiki iki. Kaul iki untuk hari ini ya. Berarti itu gak perlu Pak, bisa gue. Wis Pak kowe ngisi kok lho pakah krungu. iya tetep mengikuti ya Lampu mati. Ya modaro. Lho, jajate ge opo? lah to urusane Soale gak enek genser. Wong kadang-kadang itu. Lho saiki kan sing ada pikiran wis modern. terus Ya kan to. Wis saiki jajan masjid meh kabeh. nek ngono di live ae Mas Iya. gua HP sing dipikir ulama mbiyen iki jane enek ayo saya kengangguran lho paling jare Bisa jane dhek wis bayangne sing sok omben iku dhek gak paham ujian. Wis mek iso iki gambaran sing Jumatan sok omben ngene iki lho. Cuman dhek gak iso gambarne kuwi piye ngono lho. Iki lek ngomong mbek wong kan kangel, Pak. Akhire
Wis kira-kira ngene lah. Kira-kira ngene. Kira-kira tingkat to'at. Sumben. Pas lu tahu iki satu pasal wala tasikulan boten sah. Al Jumu'atu apa Jumatan? Ila kejaba fi waqti dzuri. Ngene diukarano. Salah wis jelas. Tapi iki jelas, Pak. Masalahnya kira-kira iki. Iya. Yo telu lho, Pak. Iya. Jumatan waktu duha iki nyapa? Ya Allah. Kejaba ing dalam waktu dhuwur indah salasati miturut 3 imam kejaba Imam Ahmad. Lah nek Imam Ahmad waqala ngendika Ahmad sapa Imam Ahmad bil jawazi kelawan oleh Jumatan maksudnya berarti prosesnya itu Mas. Ngawaline qabla zawal saking dawane khutbah maneh. Dadi sampai pas Jumatane dhuwur wis ngono nek. Pas salate. Iya. Wane jam 09.00 wis khutbah iki nyapo nyanyap. Derek ngomong nganggur po. Pertanyaane sing dibangun sapa? Imam Ahmad piro to, Pak? Mbok. Imam Ahmad iki piro? Wira. Kira-kira enak masjid. Arba'in. Papat. Hah? 40? Arba'in. Imam Ahmad itu 40? Heeh. Sing gelem yo sapa to? Lah ya kuwi. Kok gak enek mesti nganggur. Nek ning Muin Mas. Syafi'iyah pun iku lho. Nek ning Hasiyae ngendikan Gus Bahae. Hasiyae ning anae iku. Ndak penting jumlah iku. Iki Syafi'iyah. Sing penting ku ono ing Jumatan. Iki Syafi'iyah apa Ashabu Syafi'i? Syafi'iyah no. Syafi'iyah Abu Bakar Sato. Abu Bakar Sato adoh to. Syafi'iyah. Ashabu Syafi'iyah menangi no. Imam Rabi, Imam Muzani kuwi. Ono ae. Ira payu masjid. Ora payu tenan. Wah, titik walau syara'alan ada kata mlebu, mulai maksudnya. Traweh suwi titik. Lah iya. Sapa imam iki mestine? Iki masjid kota iki. Ya. Fil waqti Sapa Opo? mbiyen Kaji Rohman men jam 10 wis budal. Nek kuwi kan ora krana apa-apa kono kudu dhisik dhewe tenan semua. Perjanjiane karo malaikat Israil ngono lah awakmu budale keri. Awakmu tak cabut nyawane. Kan keri kan gak budal ta, Dek. Catet be Israil lagi kenek we. Ora dhek ngerti ya. Lah aku suruh kau budal dhisik oleh unta aku kesilep dijoko mbek ngomong. Wes, walau syara'alan ada kata mlebu sapa wong fil waqti dalam waktu maksudnya mulai Jumatan. Wa madda terus ndawakno sapa wong hateng niku Jumatane hatta kharaja sampai metu al waktu apa waktune. Jumatan apa ya? Dia masuk Jumatan itu pas waktu salat zuhur wis. Terus dawa sampai waktune iku entek hatam moko nyampurnakno sapa wong hateng niku Jumatane zuhuran sebagai salat zuhur. Kuwi wong goblok ya. Indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i. Tetanggane ya ora buka ya. Sing jelas iki yo iki Pak kasus sing ditinggalne makmum yo wong ngene iki, Pak. Iya, ngene iki. Jelas. Kaya iki Faile Imam iki. Ya Allah. Waqala lan ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Nah, Imam Abu Hanifah luwih kereng maneh malah. Tabtulu. Yo wis Batal salat apa salate wong niku wau bi khurujil waktu sebab metu waktu. Wayab tadi ulan mulai maneh sapa wong adzuhra ing salat zuhur. Kok nemen-temen ono kasus kok ngene iki. Waqala ngendika Malikun sapa Imam Malik dalam tu shalla al jumu'atu hatta dakhala waqtul asri shalla fihi al jumu'ata malam taghrib asy-syamsu. Waduh. Nemen iki rek. Di dalam tu salat karane durung dipun salati al jumu'atu apa salat Jumat hatta sampai dakhala mlebu waktul asri apa waktu asar. Iki perkarane gara-garane opo iki? Sampai salat Jumat Kak sida sampai waktu asar mlebu. Nggo ngenteni hilal iki, Pak. Heeh. Salat moko salat Seremoni, Pak, seremoni. Iya, seremoni. Salat moko nyolati sapa wong fi ing dalem waktu niku, waktu asar niku al Jumu'ata ing Jumat. Syarate malam taghrib syamsu selagine durung surup asy-syamsu apa srengenge. Wa in kana la yafruhu illa inda ghurubiha. Senajan ana apa niku apa wong niku wau salate wonge maksude la yafruhu niku durung mari apa prosesine niku illa kejaba inda ghurubiha pas wayah gurube niku.
Jadi senajan kok marine pas wayah huruf pokoke sadurunge huruf wis sik surat Jumat ae. Wah walana utawi kaul menika qaulu Ahmad nggih menika kaulipun Imam Ahmad. Masyaallah. Nemen ya dadi pengen aku nemen cung. Mangke iki nyapoe ngarit kok Gusti. Ngarit. Mudusmu iki piro? Nek sore udan iki kok. Nah iya kuwi. Pun paslun utawi niki satu pasal mungkin manfaat barokah fid dunya akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Wa ala amin.